Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbahan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Tentu naminipun bangun komunitas utawi paguyuban sing begja rahayu betahaken semangat anyar lan samudayanipun nggih tinata anyar, kabeh-kabehe anyar. Yen namung sebagian sing anyar menika anggenipun damel owah-owahan boten gampil. Ning supados saged mbangun paguyuban sing anyar menika nggih kados mbangun omah anyar sing kabeh sarwa anyar butuh biaya sing akeh. Proses utawa wektune mbangun ya ora mung sedhela, mbok menawa ya butuh wektu sing panjang. Nah menika tantangan anggenipun bangun komunitas paguyuban sing begja rahayu, paguyuban sing anyar, sing beda karo adat sabene. Awit saking pengalaman kemawon lah, umpamane Bapak Ibu pengen bangun omah utawa ngrenovasi omah, lawange wis bobrok umpamane, dikunci wis angel, wis oglak-aglik, ya wis kropos kabeh mergo dipangan wektu, terus pengen diganti. Nah, sasampunipun lawange ganti anyar, disawang-sawang kok liya-liyane terus ora cocok, jendelane ya ora cocok, temboke ora cocok lan sak panunggalane. Terus jendelane ganti, disawang meneh, lho kok mah tambah ora cocok. Akhire kabeh terus kudu ganti. Ateges apa sing anyar sing kanggo bangun mremen, kabeh kudu diganti anyar supaya ben penak disawang, le ngenggoni ya kepenak, le bangun ya kepenak. Ning nek mung sebagian-sebagian menika malah ngewuhake. Gusti Yesus lumantar cariyos Injil dinten menika paring pitedah dumateng tiyang kathah masyarakat Yahudi bilih komunitas ingkang dipun bangun utawi tanda kutip gaya hidup ingkang dipun bangun menika nggih kedah sarwa anyar. Nek ora anyar mengko malah ngewuhke utawa malah wohe ya ora apik, wohe ora optimal. Kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Matius bab 9 ayat 11 ngantos dumugi 17. Nalika samono murid-muride Yohanes Pembaptis padha sowan Gusti Yesus nyuwun preksa. Kita lan tiang-tiang Parisi sami siam, nanging kenging menapa murid-murid panjenengan boten? Gusti Yesus paring wangsulan. Para uleman sing padha jagung penganten rak ya ora sak mestine to yen padha susah, sak suwene pengantene isih padha diadhep. Nanging bakal tekan titi wancine penganten diboyong lunga,
lan ya ing wektu iku anggone padha poso ora ana wong nambal sandangan lawas nganggo bakal anyar. Teneh mengko tambalan anyar iku narik-narik lan suweke malah saya ndodro. Anggur sing anyar ya ora diwadahi impes lawas, mundhak bedah lan anggure belabaran mrono-mrono sarta impese ya rusak. Anggur sing anyar ya diwadahi impes anyar, banjur karo-karone selamet. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun bangun komunitas enggal, komunitas sing begja rahayu lumantar sabda rahayu, pancen betahaken semangat sing anyar lan kebiasaan anyar utawi habitus baru. Boten saged migunakake adat kebiasaan sing wis lumampah. Mila yen lajeng nuwuhake perbedaan menika nggih sampun saklumrahe, lan perbedaan menika kadangkala sing agawe ora nyaman, agawe wasumelang lan sapanunggalane. Murid-murid Yohanes ingkang sowan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun priksa bab poso rikala wancinipun ing adat kebiasaan do poso, kok murid-murid dalem Gusti ora do poso. Nah menika lak tentu ngowawahi adat. Tumraping simbah-simbah rumiyin menapa kemawon sing ngowawahi adat menika ya dadi prakara marake gendera. Awit naminipun padatan utawi kebiasaan menika dados rana anggenipun bangun harmoni, bangun keselarasan. Ning kelemahanipun lajeng nggih boten adaptif kalian kemajenganing jaman lan kawontenan. Gusti Yesus rawuh ing alam donya damel komunitas sing enggal sing sansaya selaras kalian karsa dalem Allah. Boten namung selaras kalian padatan sing didamel dening manungsa injih menika nenek moyang Israel, ning padatan sing dibangun dening Gusti Yesus menika dilarasake kalian kersaning Allah. Nah menika sing temtu nyampurnakake padatan-padatan gaweane manungsa. Ning supados padatan enggal menika saged lumampah sae, temtu nggih betahake semangat sing anyar, manungsa sing anyar kados pasemon ingkang dipun paringaken Gusti Yesus ora bisa nambal sandangan lawas nganggo bakal sing anyar, mengko malah suweke tambah saya ndodro utawa nyimpen anggur anyar ana ing impes sing lawas, mengko ya malah rusak, anggure wutah kabeh. Menika gegambaran sing cetha kados pundi Gusti Yesus anggenipun miwiti komunitas paguyuban murid-murid dalem Gusti dikersakake ya mawi kamanungsan sing anyar, mawi padatan sing anyar. Lan menika boten gampil, ngowahi padatan kuwi ora gampang. Contone nggih awake dhewe umpamane sing duweni padatan tangi awan utawa ngebluk, nek arep ngowahi supaya ben bisa tangi esuk kuwi ya ora gampang. Tindak gereja biasane wis telat, arep tindak gereja setengah jam utawa sak jam sadurunge wis angel banget. Padatan ngrumpi, sadar ngakoni nek ngrumpi ki dosa, ning mergo wis dadi padatan ya ora gampang ngowahi utawa ngilangi. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaajak kados pundi mbangun habitus baru boten gampil, ning Gusti Yesus ngresakake supados komunitas sing anyar, komunitas sing begja rahayu ya kudu dilambari, disemangati mawi kamanungsan sing anyar. Aja ngasih padatan-padatan lami menika mempengaruhi. Nah menapa kula panjenengan wantun nglampahi sedaya menika?
Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.